arum-arum lumrah kang sekarat gadung Myang Sri Gading Rarengganing Taman Sari sarining mrengeng pindha putining Brahmana asasanti jaya-jaya iki mau ana swara kleset mingset ana wong sing tumeka ngadhep ngaras padaku sapa iki mau ngendari sinuwun aturaken kawuningan menika ingkang putra pun Duryudana sowan sinuwun bela dalah Duryudana iki inggih Kanjeng Rama ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjuka Rama. Iya. Pangabekti loro wedah tampa ndadekake Sukarna tiyasing pun bapa. Kanjeng Ibu ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi kunjuka Kanjeng Ibu. Kaya nggih anakku Kurupati. Dangeteng panarimaku pangestuku tantanana. Kapundi pareng pangestu paduka Kanjeng Ibu Dewi Ngendari saengga jimat paripe Rama ngaturaken ketiwasan Rama ketiwasan piye Rama ora kagem kegempuran Baratayuda Jaya pinangun sampun kelampan kadang-kadang kula para Kurawa sampun tumpes tapis tanpa sesa Rama kula kedah kados pundi Kanjeng Rama wonten lampahan ingkang kados mekaten mriku Kanjeng Rama Prabu Duryudana ora susah kowe matur nadyan to Kang Rama iki caca netra caca hina aku ora weruh kiblat ora weruh plethek ing surya padhanging rembulan ning batinku ngerti yen to Baratayuda iki wis tumapak malah petungku kaya wis meh rampung ora susah kowe matur aku ngerti yen to kadang-kadang Kurawa akeh sing padha tumpes tapis tanpa tabet Kurupati kabeh mau tak pupus marang papes tening kodrat mbok menawa kudu mengkono lelakone trah Sang Wiyasa Duryudana wonten dawuh Rama ora wis ora kurang-kurang to nggih dawuh pangandikaning para sepuh para nimpuna para brahmana para wiku sing padha ngeman marang trah Sang Wiyasa akeh sing padha getun keduwung kudangane para sepuh mrucut sapa kudangan Duryudana kapan kowe untuk ngapekti karo eyangmu Begawan Wiyasa mula ora jenengmu
duka yen to tansah ketula-tula lelakonmu nadyan jeneng sira iku mau paribasan kowe kekucah donya brana tumpuk sungsun matimbun-timbun ora kurang mbok pangan 7 turunan paribasane ning bareng kowe weya marang kewajiban lirwa marang panembah siji kowe lali manembah marang Gusti kang ngakarya jagat kowe ora gelem ngajeni karo wong tuwa budi pekertimu wis ilang iki nyuwun pangapunten Rama enten-enterane ra mung nyuwun pangapunten to apa cukup kowe mung nyuwun pangapunten kaya ngono kuwi kadang-kadang Kurawa maju ana madyaning palagan bareng teh tumpes tapis kowe nangis pradul karo bapakmu aku iki sapa aku iki wong tuwa Duryudana aku iki wong tuwa is aku mung kari tutur-tutur yen tuturku kuwi wis ora mbok gugu terus aku mbok kon kepiye Kanjeng Sinuwun nggih sampun sanget-sanget anggen paduka paring keduka dumateng ingkang putra pun Duryudana dadi kados pundi kemawon Sinuwun ingkang putra pun Kurupati menika ora inggih trae ngawirya menika tedhak turu ning para brahmana tedhak turu ning para tapa lah iki lho sing marai kleru iki tembungmu kaya ngono kuwi apa rumangsamu toh mengudang kaya ngono kuwi bener ya Kurupati iki tedhak turune wong tapa sing tapa ra mbahne apa Kurupati iki tapa kapan kowe tau weruh anakmu Kurupati ne Tarak Brata niku kapan bener Traing Kusuma Besing Maduwi jeneng Atapa tedhaing Ngandana Warih kuwi bener. Duryudana kuwi traing wong Awirya kuwi pancen kepara nyata. Traing wong Tapa kuwi bener. Nek sing Tapa rak leluhure, tak dudu anakmu. Apa men cukup jaga ketapane wong tuwa? Ya. Ambak mung sak ngudang kuwi sisip sendiri dadi racun. Ngerti kowe? Dikudang kuwi yen bener. Wong luput kok mbok kudang iki kepiye to? Iki lho. Gedari sing marake dadi sisip, marake dadi kleru ki nek ning lelakon kaya ngene iki. Duryudana wonten dawuh. Senggune ning iki. Iki. Wonten. Sengguni. Rada masuk angin ya, Pak. Sengguni wonten dawuh. Coba maju mrene Sengguni. Panjenengan ingkang Puspitarum. Kasiliring samira namre. Sengguni wonten dawuh Kakang. Sira tak dangu, kowe tak takoni Wangsulana sing prasaja. Aja mbok tambahi, aja mbok kurangi, aturna apa anane. Inggih sendika ngestaken dawuh. Dumadining perang gegempuran kaya ngene iki, trah Sang Wiyasa Pandhawa Kurawa ora rukun nganti dadi perang gedhe kang gegirisi ngene iki. Ibarate lelakon kowe melu gawe apa ora? Inggih. Inggih piye? Inggih. Pancen kula tumut ndamel. Ibarate wayang kowe dalange. Inggih. Pancen kula ngakeni menika. Sengguni. Pamrihmu apa?
kowe tekan neneng Ngastina iki ming kadang katut karo Mbak Yumu Gendari. Kowe kuwi wong jaban pager. Nganggo sengkuni ya kena, ora nganggo ya ora apa-apa. Ning mboten gayeng nek mboten nganggo sengkuni. Ana lelakon trai sang biyasa nganti congkrah, gedene nganti bubrah sabab perang gegempuran kaya ngene. Nalarmu ki kepiye kowe duwe karep apa? Kakewan Sulana sengkuni. Pamrihmu apa? Mangke riyin. Menapa kinten-kinten wayang sekotak niku sing elek mung kula kiyambak. Lah terus apikmu kuwi nggo napa? Mangke riyin to. Sampun daya-daya nglepataken kaliyan kula. Leres menawi lelampahan menika kula tumut ndamel. Ngantos perang gegempuran menika kula nggih ngertos, kula nekseni. Namung ngaten, monggo dipun etang rumiyin. Kurawa menika putranipun sinten? Oh, wong ki edian tenan. Lah wis do ngerti Kurawa kuwi anakku. Cacahipun pinten? Cacahe 100. Lah nggih. Kang putra Kurawa menika cacahipun 100 menika putra panjenengan. Kuwi anakku. Lah saniki tanggung jawabe wong anak-anak niku pripun? Monggo dipun petang ingkang jangkep. Wong anak-anak iki kudu piye? Mestinipun peputra menika nek wis lair ya digulawentah, diopeni, dipinterke, digolekke kamukten, ora mung nyithaki tok. Mongko Kurawa menika putra panjenengan. Panjenengan dawuh kaliyan kula Sengkuni, telungane sing awas mripatmu. Kurawa golekno kamukten ya Sengkuni. Panjenengan ate ngendika ngaten apa mboten? Ya, pancen aku dawuh mengkon lha nggih. Tanggal jawab kula dumateng ingkang putra Kurawa sedayanipun sampun kelampahan mukti. Kang putra Duryudana dados ratu ingkang ngreka daya kula. Dursasana dados pangeran pati ingkang dadosaken inggih kula. Ngantos Durmagati Citraksi dadi pangeran pati kula ingkang madosaken. Goleke kamukten kuwi kudu metu dalan sing bener. Leres kaliyan boten gumantung ingkang nglampahi. Gumantung wonten raos pangraosipun piyambak-piyambak. Leres kanggenipun kula dereng kinanten leres kagem panjenengan. Pancen kula dosa ndamel lampahan menika ning pedamelan kula rampung. Kula muktekaken ingkang putra Kurawa sedayanipun sampun mukti. Perkawis pejah gesang menika kula mboten saged murba. Sak menika tanggal jawab panjenengan anggen menawi peputra menika wonten pundi? Monggo dipun penggali. Sampun namung nglepataken kula kemawon. Kula ngakeni Kakang. Pancen kula ingkang damel lampahan menika kula dosa. Namung dinten menika dosa kalpatan kula badhe kula tebus. Kanthi kula badhe jumeneng Senopati dinten menika ugi sineksen jagat saisinipun dipun seksenana Danyang Ngastina mriki menawi dinten menika Sengkuni jumeneng dados senopati pejah gesang badhe kula lampahi swarga apa neraka menika urusanipun Sengkuni kula mboten badhe mbeta sinten-sinten jalaran sampun kathah dosa kalepatan kula monggo dipun sketsaken anggenipun lenggah monggo puskitaken anggenipun lenggah kula aturi nelasaken bondo Ngastina ingkang boten sah menika nyuwun pamit. Gendari apa wonten dawuh yen tak pikir-pikir ora sak butuhe Sengkuni iki salah. Nadyan to salah dikaya ngapa Sengkuni iki meso isih ana apike gelem tanggung jawab muktekake anak-anakmu ya anakku Kurawa kabeh. Yen dipikir ngono sing luput iki malah aku karo kowe kok Gendari. Iso anak-anak ning ora iso ngupeni.
ning najan ngono aku ora wutu aku ora weruh dalan. Upamane yen aku njaluk tulung karo sedulur aku ora luput. Duryudana wonten dawuh, maju lungguhmu. Kadang padharan dena becik. Besok amendemo baris. Baris kang prayitna Sarantawa ing Dwarawati. Oh. Kurupati wonten dawuh Rama. Kowe krungu ucape Pakmu Cilik Sengkuni mau. Krungu ora? Iya mireng. Sing muktekke uripmu ki sapa? Sing muktekke uripmu ki dudu bapakmu ning Pakmu Cilik Sengkuni. Ngerti kowe? Mula kang saka kuwi, Duryudana. Kowe ora ngajeni bapakmu ora apa-apa, ora ngajeni ibumu ora apa-apa, ning ajenana Pakmu Cilik Sengkuni. Jalaran marganing kamulyanmu saka Pakmu Cilik Sengkuni yen Sengkuni iki wani dadi senopati. Yen kowe ora melu cawe-cawe, kuwi jenenge wong tegel. Kowe wong kejem. Duryudana. Ewang-ewang ana Pakmu Cilik Sengkuni. Nadyan kowe cilik lara gedhe tempekaning pati, aku bombong yen to kowe mati ngrungkepi jiwane senopati ana madyaning palagan. Timbangane kowe kuwi ngenes mikir bab perkara entek ing bondo donya negara Ngastina. Ora bakal kowe dadi lara stroke. Mung perkara lara atimu. Bapakmu lega yen to kowe jumeneng dadi senopati. Belanono Pakmu Cilik Sengkuni nyuwun pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu.